Boleh kapan amale keyakinan itu bener, amale asal-asalan pokoknya ngamal yang penting yakin itu bener. Di semua tadi yo mungkin derajat di swarga sesuai dengan amal perbuatannya. Derajat surga yang paling kecil, yang paling pendek. Sak pendek-pendek derajat di swarga wong iki paling rendah derajat surga itu diterangno iku padha karo orang yang menguasai dunia saiki, bumi saiki. Kira-kira sampai ngitung kekayaan yang ada di bumi ini kuabeh saiki itu kira-kira mampu lho. Ora mampu. Mau sampai duit tanah sekitar karuan. Menurut sampai pakai sampai duduk ketane bumi mamane sekitar terlalu dan kira-kira termasuk wong sugih lho. Wong sugih. Lagi kekuasaan ini sak dunia saiki. Ini wong paling pendek. Nanti orang yang di akhirnya nopo sekecil apapun derajat di surga tidak ada akal yang mampu untuk begitu. Sapiro kekuasaan itu surga kena diakal malah ayat rat walau udun sabian. Tidak ada bayangan yang terlintas untuk suatu suki dan wae lebih dari itu semua tanpa kenal. Tapi riwayatin di Muslim. Wafi riwayatin lakkan dari siji Muslim ingkat dua Imam Muslim. Man taisa pada wong syahid dalam mencari sapa man yang ada temen kelakuan. Rupane kelakuan itu la ilaha orang-orang pangeran kang hak dan sembah ilang Allah kejaba Gusti Allah. Wa anna Muhammad dan satu Nabi Muhammad iku Rasulullah itu sari Gusti Allah. Sapa wong sing nyekseni orang-orang pangeran kang hak dan sembah. Sapa wong sing nyekseni Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Haramallahu alaihi Harrama mengaromakan sopan Gusti Allah alaihi wasallam an-naro'i pun berarti wong Islam kabeh insyaallah termasuk kula jenengan sedaya iki calone mlebu swarga calone ora dilebokno neraka kabeh jadi pokoke sampai asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah digawa sampai mati. Wa haramallahu alaihi Gusti Allah ngarono wong ning mlebu neraka. Nek Gusti Allah ngarono mlebu neraka iku mesti mlebu swarga. Iku mesti. Berarti apa dhewe mlebu kasih mlebu kabeh, swarga kabeh. Semoga ketemu kabeh wonten mawon. Wa Abi Dzar nasaki Abu Dzar radhiyallahu anhu qala dawu sapa Rasulullah kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Gusti Allah azza wa jalla azza wa sapa Allah wa jalla lan wa agung sapa Allah man utawi sapane wong iki termasuk hadis qudsi iki sing dawuh niki Gusti Allah piyambak. Man utai sapane wong iku jalan teko sapa wong bil hasanati kelawan kebagusan. Falahu mongko iku keduwene wong asru amtalia utai 10 pira-pira misile kebagusan. Al azyadu utawa luwih akeh. Orang yang berbuat satu kebaikan itu bandingan dia oleh ganjaran gampangan ngoten 10 kali lipat atau lebih. Satu kebaikan yang diperbuat oleh seseorang itu Allah memberi pahala 10 kali lipat atau lebih. Tapi kebaikan-kebaikan sing enten iki kudu tetep didasari karo iman. Wah, disahabat iman. Yang kudu dawuhe waman lan utai sapane wong iku jalan teko sapa wong bisayati kelawan kealanan. Fajaza sayiatin mongko utawi piwalse kealanan suci iku sayiatun kealanan siji mituha sepadane sayiat al-alfiru utawa ngapura sapa ingsun.
Sebaliknya, lek enek wong iki nglakoni ala satu kali, maka pembalasannya apa? Dosanya satu. Al-alfiru utawa aku pura kalau kealam sing enek iki satu kali kesalahan yang diperbuat itu balasannya wong situ yang setimpal. Al-alfiru utawa aku ngapura. Ada bahkan gak dibalas boleh 10 kali Gusti. Makanya dia termasuk pulau jenengan sedaya iki gak temen boten oleh ngukumi wong liya boten oleh. Wah, suku terowong tenan. Suatu boten sanes. Soalnya nopo? Kesalahan-kesalahan yang diperbuat oleh seseorang ketika seseorang itu beriman kepada Allah bisa jadi itu akan diampuni oleh Allah. Dia gak tahu. Jelas semua model ngelakoni keapian sing keapian didasari kalau iman sing enek mesti diwales 10 kali lipat atau lebih.